Iki lagi bikin kemilan rawotan ya. Wis tak danging kok gek ning omahe kakung iki sepirang dina ora ono. Rejeki nomplok iki ning gombalan. Delon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah dalan nek dayo aduh rame ne. Nang penting. Kuwi pas nggodhok gedhang karo muntul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Yuba IT. Nah teman-teman, yuk mari saya mau adang kerowotan. Ini mau ke rumah kakong bendue mil kemilan yo. Engko nek ndadak gawe panganan yang kono ribet iki sebelum kesana. Saya mau adang-adang kerowotan panenan dari kebun. Oke kebun kuki makmur loh jinawi tenan buah-buahan. Iki payane mateng telu. Engko tak goni kakong siji ya. Gek terus pisangnya itu kemarin udah pada tak kasih ya Bandung sama kakung. Kayak iki saloke arep tak dang karo opo ngono. Wis ya. Langsung tandang gawe. Iki lagi bikin kemilan dari kebonan iki panenane dhewe. Kerowotan ya. Wis tak danging kok gek ning omahe kakung iki sepirang dina ora ono. Barusan nyisih-nyisih ning gombalan iki arep tak toto ning lemari. Tak dokok kene dhisik ngungsungi mbok sitok dan alhamdulillah nih teman-teman. Nih dapat rezeki nomplok iki ning gombalan. Delon. Duit tak goleki. Tibake ning nggon nganu. Ning nggon gombalan ning kompekan katok kuwireng. Angger mbok kei ngono kae lho, aku jelas lali. Elingku wis tak dokok dompet. Lah tak goleki nganti jememet. Alah, tiba isik ning gun-gun nganu. Iki celana kuireng iki tak gosokne to. Iki wonge jujur tenan iki sing nganu. Sing tukang gosok. Mesthi yang grenek dhuwit mesthi didelehne ning gombalan ne. Raketan 10.000, 50.000, 20.000 iki mesthi enek ning gun kompek aku. Iki aku lali. Wis matur nuwun ya Lek iki sing jasa setrika wonge jujur. Semoga semakin lancar ya usahane. Kena nggo tuku beras tenan iki, entuk beras sak-sak iki. Tak bukae lah. Ya Allah, ngene iki jan aku nganu lho. Kadang ya isik gresek-gresek jenenge wong ora mesti ya, teman-teman. Kadang anu dhuwit iki kadang kantu. Gresek-gresek ngono kae nemu ning kon kompean lawas katok wis suwi ngono kae ya. Kadang kan aku nek sing pakaian sing enggak perlu digosok, enggak tak gosok, kur tak lempit ngono ya. Kadang kan pas ngelempiti ngono nemu ne piye. Kayak rezeki nomplok tenan. Entuk duit 100 ngono ya. Iya jan. Iki iki 150 kilo. Iki jan kena tak nggo tuku beras iki. Tak suwe wel angel iki kowe. Iki katok kuireng apa daster ya? Oh ning katok. Alhamdulillah. Kan tak wangi kan ini. Iki ini duit mel wangi. Saya kayak ini gosokan. Iki. Bawa rezeki kamu celanaku. Ngerti kayak duit bapak di jalan kadang-kadang ini aku urung tak tahu dompet, elingku tak tahu dompet, tak golek kadang rumah saku aku kayak duit bapak di jalan, tak tahu ngundi lali. Ya, yes, sikir rezeki ini mau gampang lali ya. Mayan untuk duit. Iya. Iki mau saya mateni Bapak Rijal iki mau. Ngantek wis anu, wis ora panas. Wis trae tak biarkan biar agak dingin terus engko diadahi cetheng ya. Iki jan ngantek kematangan. Sri Rijal ki ada ngopo anje blekotok jarene. Ngantek metu dhewe-dhewe saka anu ne. Apa kuwi? Saka pisangnya dasarnya wis kematangan paling yoi salo yo enggak ding tanak malah meneriok sak dandang ki tapi enggak tak bawa ke rumah kakung semua nanti tak bagi sama saya mau nengok kakak saya kakak ipar bro. Jan kepareng tenan iki wong ewo anu terang benderang di noto sampai jam segini belum dan kan cik oke kong jauh doang
Kong tutupan. Buri. Oh, buri rame. Orang rame. Wong motor e dhewe. Bayane nek wong liya. Sendale. Ndak. Kuwi jiku nang sing kuwi kek iki tak dokne motor. Sing ndek iso arte. Konen Yun. Yuna. Kulo konen. Assalamualaikum. Dah dalan nek dayo aduh rame ne. Kuwi pas nggodhok gedhang karo muntul. Ya foto-foto panganan apa. Heeh. Tenan iki tenan ke balik rumah. Heeh. Dirawat nang Febri. Yo halah. Sing cilik 5 dino. Yo usum terahno DPD kok. Jan kon ngati-ati kudune. Nek tolong dino. Nek nah, tolong dina aku nang rumah sakit. Oh, tolong dina. Anake minta dibantu tolong dina. Kapan jalo? Bareng cek SMP biyen. Oh, apa sak sekolah? Sak sana wiya kok. Sana wiya? Ini bareng sekelas. Iku Alia. Kore nang ndi? Alia. Sadar. Pas telu. Ya Bung, barengane Rijal. Bareng sekelas kok. Kelas piro saiki? Biar kelas kok ngene. Oh. Iki apa to ning jero iki? Sarang. Terus tulisane to ning gambarane kan. Oh, iki utuh kuwi tak pengin lempet-lempet. Tak pengin dobel-dobel. Yo entek to karo sak perke. Ot kok kang sak. Apa? Ya aku bagi kalau no bae miyu gitu. Anu Bapak. Tekok. Tekok. Kita terus balo bae ra itu. Dadaran Bapak mau polling kok. Anggap buat travel kerja aja. Iya. Kan dulu. Anu lewat tebuan. Oh nah, lewat kel. Ronan tunas ke ruwono tapi ruwono. Oh iya nih kau menggalang. Iya. Apa nih kau menggalang? Ya gue jalanku rute gue nih nang negara rapi yo lewat kono. Dari arah lewat kono. Iya kok. Tapi muatan kayak orang bulat tahu. Ini sekok ini kaduan kok, datang nang menggalang. Kaduan. Kok ini kaduan. Langsung terbanggi. Terbanggi kota bumi. Tahun ini serius gambar iki lho tan manganan tan. Daerah blok ngono kuwi ya. Manganan tan. Kok ne bak kene ya. Bumi ora ado karo kota bumi. PTP merah ranting. Paling suwe lho 3 jam dereng nganggo kuwi. Nggih. Mbak motor. Kapan ratu. Gerobos-gerobos ngono kuwi cepet. Wis kok ini ngeleng rono lihat menggala kowe. Oh, lihat menggala. Papan ratu ning ndi kowe? Kok ngirisnya. Ada piro? Nempolkan. Karo kang Nabi. Betul, betul. Lawan-lawan kaya ngene. Ndel kan menggala karo anu wong anu ki pindahan kok anu. Kowe katon. Paling paling yo blok ini nek sing katon. Blok anu kawasan tadi. Nang kawasan iki. Cekak di Balakbi. Cekak toh? Oh, cekak. Lah iya SP5, SP4, SP3 iki wong blok kono Gunung Balak kabeh. Heeh. Wong Gunung Balak. Ya iya. Cek. Nek kita mbiyen, nek kita ngarepe yang bakon SP loro. Cekak. Pengen anak sentak karo sing negara ratu cek wong ana. Negara ratu ngluwati kono aduh terus lewati. Ya rene sak prana. Terus nek mubeng. Nek rumah sakit kuwi wis ora dolan-dolan pokoke. Heeh. Ya nanti gelipang tak dikit-dikit. Iya. Oh. Iya. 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 Iya.
enek rame-rame lewat wayangan lho, enek kadang motor ngebut terus gandol itu. Paling mau jenis maling tuh. Mereka aja ibu gaduh-gaduh. Kang, kang, tok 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 kang. Takut kayak gitu. Bener, harus dulu dan Supri kan ada. Aku tempat 6 lho. Bener. Disumuk mentang gitu. Kayak gitu. Lu ngapain bang? Ini dulu. Wih. Terus orang sementara dia. Iya. Kenapa sunate Supri sampai nengok wis nang kene lho. Sunate Supri iki urung jedul paling. Iya, Pak. Biyen rene ge. Terus sunate iki yo. Supri iki wis ngambune aku kok. Yo sine terang. Sunate Supri karo Omarina, Jimbo Omarina. Rene njago metran jan. Apa iki masak? Yo ora. Oh, yo ketemu. Oh, bener. Ketemu. Sering apa, rene terima tamu atau gelung yuk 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 ngabung saya ngakrin gak cek lo mursi ngono nanti nanti Tony Resti cek umur berang tahun ya jangan yo ada anak dari wes tanggung merasa tunggu kayak kita mau apa teh putih baru mau ngabat baru putih baru putih nah aku yo brolo brolo mau lah gue ndopo sampe magrib kok. Ngantara magriban. Magriban asar ora. Waduh. Lah iku tak ganti kelajaran aku. Aku gak ngene ibu ngono lho. Kok nek kadone kito sik kon ngalah kok gak. Sing wedok e. Hah? Sing dirawat. Sopo? Iya, sing gedhe. Sing gedhe. Ana kok ono. Lah iku sing dirawat nang rumah sakit lho. Sing gedhe. Sing sampe. Mau ana nggone Febri. Wah. Nek sing mondok Pak Adi itu. Sing cilik bodo 3 dina kuwi. Lah malah perawate iki dhek. Mbak aku ndelok sapa nek ora asing to. Ya ora asing ra kok bar seminggu rene meneh iki karo wingi aku anak-anakku sing cilik, lha iki sing gedhe walah boten kok ora asing. Ya kok susah nek awan arep golek panganan luar ninggal ora tega. Kadang jarak kon ngirimi panganan ya loro ngukur mari-mari. Wingin ngeteri panganan jam piro kae? Wis do mateng watu ya. Nek wong ngene mamake tidur ngantani, tapi wis jare mumet kudanan. Siti gawe lawuh ti. Nek mateng ora gelem. Aku wis mau sing kan, tangke apa terserah aku dibuka rong kok ya. Bodok marang enek tawon. Tangke kok wedak. Wedak iki wedak. Banyak butuh sak siapa? Nah, mam yuk. Belum kena wong sih. Wegah wingi-wingi kesel leher nek kelawan. Kelawan. Oh, ini. Empang anak gua. Enggak. Sama aku kesenang kok. Nek. Nek kok ngene sapa lan iki? Anu Heli. Oh, Heli. Ngopo? Kasina. Kapiro ta. Teh jamurku meh dadi di. Kae esuk nek panel bumi. Kapiro. Yunang kah loro. Nek endi? Sing anyar. Sing anyar esuk minggu wis gedhe. Gegedhe yang nek nyeprak. Kaan. Bu sesuk bu sisuke dadi sisuke paling dadi. Oke. Yo samono kae. Engko nek ngunduhe dibuka. Lengkap, berdunduh di jam siram jam 4 jangan lewat jam 4 kalau bareng buka lengkap apa tau? Tutup jamur jamur apa jamur bareng? Jamur jamur balik saya ini ya siapa yang jorok mati ini? Rumah sakit siapa? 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 Sido langsung ke tampil ini kan ora sung yo. Ora. Di laser. Ora operasi. Nang bone nang. Kaya sunat makasar yo. Saiki kontrolne. Mau apurana sore mau jare karo bae bareng mangkat. Ning terke mobil e Bu si. Bone bae kabeh to lha wingi wis priyan wis ora sempet dolan pokoke. Aku dijoki paite. Kayak gulone sing nggonku lali rego. Gula apa? Gulone kakung anu. Lho, jagung. Krop cikal.
Ngedamon ki gula anu gularan. Jagung kuwi wong gulane tinggi kok apa? Ini mudun kabeh anu. Mbonde kadar kula, Pak. Nggih. Wane 300 punjul barang. Wingi 100 kurang. Bojone 60. Anu kok mesti nang lho ya anu kok ya saiki kuwi ya. Kayak bojone santen ke ya gula tinggi ninggal iki. Yo karo anu to kae. Karo kanker paru-paru kok. Ketemune kan di scanning kan piye. Watuk kok iki. Watuk nggih watuk ki anu pas nemen-nemene kan metu darah ya ta. Ya wis nemen terus digowo ning anu. Anger wis kanker. Mare ora ge ngomong. Nek guru kadar gula tok ora guru 40 dino lho kan piye. Ora ora. Heeh. Wis garise. Tong iki mau berita jare bojone dokter ya panggawe ninggal nek wis keserahane. Ya pangkat karo sing kuwasa. Lah iya. Wis ana wong apa. Menung saya wis ana kota. Iya lho, iki arep tak tinggal yo arep nganu Yusarti ke rumah sakit ponakan teko ya. Ayo dolan aku mampir. Aku lewat karo pupuk. Engko diterne Kang Jane. Iya ku dek sing gondol. Ya kita mbok menawa entuk kanca. Yo nek mbak montor karo Kang Ojek ya ora apa-apa. Nah ya maksudku nek alon-alon. Gendong. Yo. Yo gendong. Yo. Ngalem. Ngantuk padine iki. Pak ini arep ngene. Deh, gambar jam, gambar anteng, gambar warna. Awas. Yo nyantol. Yo, balik, Kong. Ayo. Balik yo. Pindah nggon ngumpul. Yo, nek langsung lipus.